ndelok ramene jagat tingkae menungsa pating semburat akeh sing ambisi kepingin dadi pejabat sapa sing duweke akeh iku sing kuat mulane kita kabeh ayo sing semangat mendung petengah rebutan pupus klopo padha jejogetan sumelake Gugus Bromo ambarengi temurune tresno aku mung tansah ngenteni dumetese tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal palakrama kembang arum Probolinggo tak sirame banyune asmara kembang arum Probolinggo rino wengi mung katone sayur kentang sambel bawang lalap kubis opo ra kelingan bukaan lawange tresno wong ayu kembang Probolinggo asik ayo mogo bah oh Dewi Jaya Entertainment kambingan digoyang kembali dong mendung petengah rebutan pupus klopo padha jejogetan sumelake Gugus Bromo ambarengi temurune tresno aku mung tansah ngonteni tumetese tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae kembang arum Probolinggo rino wengi mung katone netro kembang arum Probolinggo tak sirame
banyune asmara sayur kentang sambel bawang lalap kubis apa raden bukaan lawang tresno wong ayu kembang probolinggo ngoten abah nabuh bedho ketok bengine sing gelem nontok lodro tak dongakno akeh rejekine pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula perkembangan jumlah manungsa saya suwe ngebeki nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambudi wong urip mono putus sandang pangan papan ayo kerja keras membanting mulane kita mas kudu sabar lan kuat iman ojo sampai tergelincir ana rodane enak sing nisor gak kaya sing dhuwur masih kerjane gak tepak pokok pinter ngatur nek ana kanca rada soge iku sing dirangkul bareng saiki kenek kasus dadak ditinggal kabur mula wong urip dulur tak ibaratno wong nandur sapa sing utang bakal nyaur mulane kita kabeh aja sampe ngawur supaya awet seger waras lan panjang umur mulane ana cerita Petruk dadi ratu senengane gentong umus lan adu-adu nek ana tanggane soge iku sing diganggu bareng saiki ketok ngelombruk kaya gombal gak payu ayo Mas
Jos. Yo. Enak ngene gedhe jula-juli. Lho jula-juli adek jula-juli dangdut. Gak peduli ditontok camat, ditontok bupati. Nek krungu jula-juli mesti kudu joget. Gak percaya rene ngomong gao. Engko lak padha gendenge. Satu-satu ambek aku. Tapi gak apa-apa jenenge nyambut gawe. Dolek duit. DUIT. Doa usaha iman dan takwa. Mulane ngene iki yo nyambut gawe, teko ditlateni ae. Kok lak kepethuk-kepethuk dhewe. Aku nek mikir nasibe Joko mari sekolah pikire ngoyo. Kepingin cepet oleh koyo sebab ngilingi besok nek tuwa seje karo nasibe rondo gak duwe duit gak tau ngersolo pokok rupane ayu bangkeane dawa pira suwene golek belanja seje karo rondone yo ngatiem gak duwe duwe pikire pancet ayem nyambut gawene dodolan pelem nek pelem gak payu yo ngatiem dodolan apem pancene sing dodol wis tuwek apeme sampe sore gak entek-entek dijarno gak payu sampe jemek suwe-suwe digawe omah tekek santen toya klapa namung semanten piaturku nek ditinggal awe putih wijaya ibu Rande. Baik, jangan menunggu lama-lama. Kita panggil bintang tamu dari ibu kota Jakarta. Siapakah dia? Inilah Cak Wanto Situr Belur. Putih Wijaya, Cok. Asik. Belur kaki ngono. A C A asik. Ngene lho. Oh, enak ono bilure. Masuk. Ya. Lah ono tambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang kompak. Halo guys. Halo guys. Ngantuk tapean. Masalah jek sore kok wis lemes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Yo. Wah, yo ngono. Kambingan luar biasa. Kambingan istimewa. Kambingan TOP BGD dos pokoke. Masalah. Apa? Mangan gorengan nang nggone kemlagi. Cakep. Ya Allah, tak dongakno warga kambingan kuwabe akeh rejeki. Mangan gorengan enak rasane. Cakep. Warga kambingan tak dongakno seger waras awake. Awauma. Mangan gorengan ngombene es nanas. Cakep. Warga kambingan kuwabe nek ndek utang tak dongakno ndang lunas. Awauma. Sing amin bau anter utange akeh. Mangan gorengan dicampur bayem. Cakep. Muga-muga warga kambingan tak dongakno adem ayem. Awauma. Mangan gorengan bengi iki mang aku ketiban ondo. Cakep. Ya Allah,
bengi iki main nang ngone kambingan. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Oh, ana sing ngomong gak amin jarene. Sapa ngomong gak amin? Mbok iku ibu lah iku. Alah ketara iki nek duduk gak payu. Oh, ngenyek kok. Wah, jelas. Sampe gak payu nek sampe wanen. Sampeyan gak payu sih, Dik. Payu ae jarene. Wah, sampe aku. Kon kok ngomong rondo-rondo iki lho. Apa? Kon mulai gawa rondo. Kon tetes sampe rondo kene. Lho, rondo kene iki tuwa-tuwa kabeh lho. Aja ngomong tua-tuane, Dik. Lho, apa? Survei sudah membuktikan. Nang desa Kambingan iki ana 6 RT, 2 RW. Oh. Lho. Kakae ana 325 jiwae. Lho, aja salah kon. Kon kok ero sampe sakmono to? Alah, wong aku biyen tau dadi wong kene gak sida arene. Kon ngomong kon tau dadi warga kene, masyarakat kene, iya ta kon? Lho, gak percaya kon tak kaplok ndasmu lho kon Ngoris. Lah ya loron aku mbok kaplok. Kak loron. Iya. Kon niku gak percaya. Kon tau dadi warga kene, tau dadi masyarakat kene. Iya, sumpah demi Berarti kon wis tau kumpul ambek wong-wong kene kabeh to? Sing pasti begitu dong, Bro. Oh. Gak gitu dong, guys. Halo, guys. Semangat bengi iki warga Kambingan ngelumpuk. Semangat, bebarengan bangun desa, sayek saeko proyo. Kon gak percaya sih? Iya gak ngandel aku, tapi nek kon tak tau dadi warga kene gak ngandel aku. Aku tak ambekan sik dilu. Menggos. Kon mari nyanyi mbakmu Senin Kemis yo. Aku teko deg beleng mrene iki mang lho. Iya. Lho, kanca-kancaku padha ngelumpuk jangkrik aku isin aku. Lho. Kon duwe kanca nang gone kene. Lho alah nang pawon adang ana sing nyambel ana sing opo. Kancaku kabeh. Berarti sing nang gone pawon iku mang kancamu bres. Lho ya apa kon? Kancaku. Alah yo. Kon dijak ngomong tambah ngahoh ngono arek. Iya percaya iku kancamu kabeh. Kancaku. Berarti kon termasuk kenal. Lah ya jelas kenal. Lho. Kon terus ngadang. Sing adang. Iya, kancaku SD. Sopo to? Biyen iku wendel areke. Oh, biyen endel kancamu. Kancaku wendel umbelen ngono. Oh, sopo to? Fatimah iku Mosok sekolah umbelen sampe ndolo wewer ngono to? lho mah. Saiki Saiki soge ngono duwe akeh. Saiki soge kon gak eling ambek aku mah. Kaya lapo iki wong kaya curut ngene. Biyen kon gak duwe wanta. Utang duwe sasrek grengan. Alah. Iya tambah. Grengan ilang srek grengane. Wong saiki ngono, Ris. Utang sasrek grengan dadi sak ulan-ulan. Dadi kaya ngono. Fatimah. Ya contone kaya Fatimah ngene kaya. Tapi Fatimah saiki wayu gawe kacamata. Aku mang sempet pangging lho, mah mbek kon mah. Ketoke duwe akeh saiki wisan. Ngono ku duwe akeh kon aku mrene gak nyangoni aku blas e. Ma Fatimah. Oh, dadi Fatimah iku kancamu SD. Fatimah kancaku SD. Iya. Umbul sampe ndelewer kono. Heeh, ana maneh kon. Lho, ana maneh. Kancane Fatimah. Kancane Fatimah liyane Fatimah ono maneh. Dadi wakil kelas. Dadi wakil kelas. Ketua kelas ngono ku lho, Ris. Arek wayu. Wah, welek kok. Lho. Gudi kentok. SD kan biasa ngono ku SD. Iya, paling aduse salah paling. Aduse ku nang Brantas ku lho Marmoyo. Rumah samu bluron kon. Lho wong kene nek adus nang kuno ancene. Adus nang kali Marmoyo. Marmoyo kuno. Ono banyune ta iku. Lho gak ono ya apa masih gak ono banyune dicemplungi. Wong kene ku senengane gopak. Basa ndi gopak iki terus iki aku? Ya Kambingan kene ngarane kecik gopak. Aku wis Sidoarjo garo basa gopak iku apa? Kon garo. Garo blas. Makane kon cero. Kon ganteng tapi ngah-ngoh. Ayo padha kaya kon. Aku mah rada pinter gembul kon kok kocluk aku malah. Lho kon ya apa? Aku padha kon tambah goblok ya tambah suwe. Kon kepethuk aku goblok. Iya. Oh ya kebeneran nak ngono. Oh tadi kancamu ono sing dadi wakil ketua kelas. Iku mang nang kuno tak intip kora-kora. Kora-kora. Jenenge kora-kora kaya wong musik DJ. Kok iso musik DJ lho? Lah. Palek ngawe. Iso mosok kok ngebor barang bokonge. Ngebor. Aku kaya koncoku tapi aku panggil aku ngene Ris. Sopo jenenge to? Anis. Iya ta jenenge Anis sing bagan kora-kora mang. Anis wong wis mule ya.
Oh, wis mulai. Tak critani kenanganku ambek Anis. Ayo critanono. Delodok Anis iku. Kok iso delodok lho? Lah wong biyen nek olahraga kan mesti istirahat, ganti baju. Istirahat ganti baju, ganti pakaian. Ganti pakaian. Iya. Sik glegeken. Kon mosok gara-gara mikir Fatimah iku mas sampe glegeken to? Iya. Lah aku iki ganti baju, Ris. Ganti baju, iya. Lah kok Anis mlebu Bleng. beleng. Loro saipulku. Ero apa? Saipul. Oh, iku dudu saya boleh. Ya iku rambutan Aceh goblok. Ora rambutan aja piye sih? Oh, iku kancamu jenenge sapa Mang Anis, tapi saya arek wis mulai. Wis Somo mulai. gak mulai tak kon mrene arek emang. Lah apa kok mbokon mrene iki? Yo awak dhewe nostalgia dong. Nostalgia. Nostalgia. Oh, nostalgia. Nostalgia. Iya, iya. Nostalgia. Ngomong kok dipek ijen madane. Ket mang muncrat iduku ya. Yo ngene iki lho bot-bote golek dhuwit. Ngene iki bojoku yo minggat yo. Sumber Lapindo ngebros sih, sampai keliru sumber porong aku. Ngono Terus paling ya iku tok kancamu. Ngawur. Lho, oh sono. Kon mangan sambelan iku. Yo yo mang enak. Kon rosi nyambel. Karo aku. Lala iku biyen iku cara nang kelas SD iku bagian kalah-kalahan. Bagian kalah-kalahan. Iya. Lho, paling yo arek ayu. Ayu se ayu tapi arek ngahno. Ngahno. Kowa. Toleh. Ngono ku lho. Iku sing bagian nyambel iku mau. Nyambel. Oh, sapa jenenge? Ita. Mosok kok kowa-kowa rek saking kebaju. Ita iku biyen toleh. Tapi sambele pedes sih, Mang. Kok wedes. Mbok dicampur remason ta ya apa, Mang? Kaya Ita kon loro ati ambek aku ah. Keluarga lodruk mau kei sambel campur remason. Lah iya, usuk aku mangan sampe gaber. Gaber. Oh, paling ya iku tok kancamu. Lho, sik ono. Sik ono bagian ngawasi wong adang. Oh, masa adang iku ono pengawasane barang. Kon gak ro. Garo. Nang desa iku ngono iku. Oh, berarti adang ku diawasi, dikontrol. Nek gak diawasi, iku sing rewang iku. Lho alah diluk-diluk mule. Nggawa daging. Diluk-diluk mule, nggawa iwak. Nggih napa mboten? Lah, gak percaya kok. Pasane desa kene ono CCTV-ne bagian ngono ya. Ono sing bagian pengawas. Iya. Sopo to? Mariam. Mariam. Aku mau njowo kropo sitok ya dipencep piye. Ngene macam. Glani yam kropo sitok. Atasane kerupuk iku mang lho wis nek ngarani apa melempem. Ya adem-ademan sampai melempem. Pak Babin aja guyu Bin. Pak sapa? Babin. Murung jenenge Babil bareng. Iku sapa Pak Babil iku? Babin sae. Babin sangusian. Ya kok guyu ae. Aku iki apa kanca kecil iku. Gak gelem nanggap guyu ae. Ngawur ae kok aja ngomong kon. Mben katene nyunatno anake. Oh, mben katene nekano Budi Wijaya. Iya. Ya donga dina muga-muga kedil. Tapi gak sida. Kok iso gak sida? Wah anake wedok karo e. Lah anake wedok karo iku lho. Lah ngono kuwi disunatno apane sing disunat? Lah Pak Babin cerita aku to kate nyunatno anakku. Terus Gak sida. Lah apa? Anakku wedok karo jare. Aja. Ngono mang tak wae ajare wis mulai kok. Ya bukasane njablak nang gone kono. Lah ayo. Terus sapa maneh to? Sok aku wis Aja mrenge su. gak aku isin ambek arek-arek. Aku wis mari mangan kabeh. Iya. Kon karek gak percaya Ris. Aku mang longgo-longgo nang kono e. Longgo-longgo nang gone kono. Disopo ambek arek wedok. Lho, kon mah longgo-longgo kono disopo ambek arek wedok? Diceluk diawe. Mantos sayang. Aku langsung oleh lu tibake mantanku. Oh, mantanmu biyen. Masalah. Sopo to? Kasemi. Aduh, Mbok. Kasemi ku mantanku biyen, Bek. Mosok jenenge Kasemi ngono. Kasemi Wendel arek nang kene. Oh, Wendel paling endel kok desa kene. Kok kene tapi saiki nasibe ya apa padha karo aku saiki arek lho rondo. Saiki rondo. Rondo Kasemi ku. Kasemi ku saiki rondo ya? Iya. Oh. Mangkane biyen ambek aku enak. Mang rabi ambek wanto enak. Enak ya. Apa Leleran. Oh, kok padha mbambunge ngono. Ya padha. Padha kerene malahan. Tapi aku yo
biyen ambek Kasemi iku gak iso terus, Riz. Kok iso terus sih lho. Putus soalnya bapaknya gak gelem ngrestui ambek aku. Oh, termasuk gak setuju. Gak setuju. Kon gak direstoni. Gak direstui. Lah akhire? Ya akhirnya aku putus. Putus. Akhirnya aku golek pacar maneh. Oh, golek ganti yang baru. Ah, iya sih. Sing oleh dhuwure Kasemi. Jelas awak dhewe wong lanang Iya. Janoko e. Janoko menek kates. Janoko menek kados kakekmu ngono ah. Dadi kon golek sing dhuwure Kasemi. Jelas. Oleh. Luwe ayu, luwe cantik. Luwih cantik. Blaem-blaem. Wah, ono blaem-blaeme bareng sing marai. Salah arek seksi. Iya seksi baenol. Baenol kon nek ngwasno bokonge kudu gepuk kon. Kok iso kudu gepuk lho? Lho, bokonge nek mlaku ngece ngene. Oh, gepuken. Mosok bokong iso muni to? Iya, sumpah. Kon dolek maneh. Maneh. Oleh. Alhamdulillah oleh. Oleh wong kene. Oleh wong kene. Iya. Sopo to? Mina. Mari Kasemi ganti Mina. Tapi Mina nanti Mina mang. Ngomong kok celometan ambek Mina kon. Heeh. Akhire kon ro. Lho ambek Mina ya sik sambung. Gak sambung. Lho kok gak sambung. Lah gara-gara Mina ambek Kasemi gelut Lho, tukaran. lho mosok cemburu to? Lho lah Semi ku sangat cinta banget ambek aku, Riz. Berarti Kasemi iku cinta berat ambek awakmu. Cinta berat. Akhirnya ya apa dadine? Akhirnya ya boleh putus. Lho alah putus saiki. Gara-gara Kasemi gablek Kasemi yo. Iya ya. Ngono ku aku boleh gak iso. Untung aku ditulungi ambek apa jenenge biyen cara ngono nek ngarani kene ku perawan desa ngono. Oh, kembang desa. Kembang desa. Perawan desane kene. Perawan desane kene ayu dhewe. Wahyu de paling ayu. Oh iya. Ya sapa to? Liah. Jenenge kok aneh-aneh ngono. Liah. Ana sing liah, ana Kasemi. Aku seneng line. Apa? Seneng line tok, ae gak seneng. Lah aku gak seneng. Ya seneng li ngono lho. Li. Iya, line tok sing seneng aku. Tapi yo gak iso terus kok ambek iku kok. Lho ambek iku sik gak iso terus. Gak iso. Lho ya hubungan iku sing langgeng to sampai awet sampai mati. Aku dirusoni koncoku arek kene. Ana sing seneng ambek li, ayo anak lanang padha. Oh, ana sing seneng ambek li arek lanang. Iya. Sopo to? Hari. Saiki lho arek loro kene. Lho, loro apa to? Loro pikir. Stres ah. Iya. Kon ngawur rek kon niku. Mosok gara-gara mikir liah iku mau. Bekne. Apa tadi pikire? Bekne. Ngono kon niku ngomong cemplang-cemplung gak karu-karuan. Awak dhewe iki main nang desa Kambingan. Kon termasuk kenal ambek sing perangkat desa kene kenal ya. Wah, aja perangkat. Bin aja guyu, Bin. Babi. Lho iki ah. Hari. Kon niku takon delok iya apa ta to? Ya apa, So? Aku nang kene mang di Bekasi. Di Bekasi Di kok Bekasi apa? Nyanyi-nyanyimu gak karu-karuan. Oh nyanyi enake ngono kok gak karuan niku. Hei, penyanyi Indonesian apa iku? Alah. Aimut. Kon ngrasani wong masak. Apa? Sapa mau sing masak mau jenenge? Iku sapa? Korek kok. Lali kok. Apa jenenge? Fatimah. Fatimah. Iya. Hubungan Fatimah bagian masak. moto kocoan arek iku. Oleh nyayur enak. Lho enak pol. Ya iya, Asin. Lho kok ana asine sih to? Rone awak dhewe boto melek. Kotak kaplok lho. Kandhan. Mari ngelem enak-enak kok mburine kok asin. Nang kene nyanyi ku kene nggone wong muslim mayoritas. Iya. Mbok yo nyanyi sing padang pasiran. Padang pasir. Padang pasir ngono lho kok atik pasiran bareng padang Lah iya. pasir. Pasiran kene wis tutup. Obrakan Ngale nang ndi? ngale nang porong kono lho. Melok po to? Oh kok gendeng ata lho. Nyanyi sing padang pasir. Pasiran. Lagu apa? Sing ngene ku lho. Ya apa? Teng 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 tong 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 teng tong. Ya. Nah, iya. Teng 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 tong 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 teng tong. Lho kok dipekek ngono? Mustafa
Lah. Kok iso malih adan kok dibalang wong kene durung subuh wis adan. Durung ngono enak-enak njok wakbar. Kok iso jebul adan. Kadung kenaken. Iya, suaramu aja percaya. Lah iya, Suaramu enak sing lagune kok ono ngene kok lho. Lagu apa Semeruk? Apa? Samro. Trek trek dung trek dung trek trek dung trek dung udung udung ha ha ha. Mosok ono. Iso. Iso. Ya iso sih. Iso temen ah. Nyanyi nek gak ono alate gak enak. Gak enak. Tak jopuk alat. Ono alate iso. Mosok are. Suarane yo mrabot-prabot turut kabel. Iki apa iki? Iki apa ngene so? Melayu nang Patimah njaluk ombado. Lah iya kok kate mbado kanggo piring Iki iki. piring. Iki terbang. Terbang masih urung sampeyan iki rene iki piring. Iki meneh nek pas ditanggap wong kambingan maneh gawe terbang sing temenan. Oh, iki umpama digawe latihan. Supaya awakmu iso. Ya. Iso. Iso. Iya, ngene. Lagune ya apa? Mustafa Lai. Ngono-ngonone bae. Rasulillah. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, la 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 la, la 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 la, pra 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 pra, bring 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 bring, pra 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 pra, bring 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 bring, apra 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 apra, bring apra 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 apra, bring ha ha ha. Wah, iso aku. Iso mana? Iya. Enak iso. Enak iso. Mustafa Ono kene iki. Tanggapane jelas larang. Yo. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, la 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 la, la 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 la, pra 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 pra, Bring. pra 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 pra, bring apra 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 apra, bring apra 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 apra, bring ha ha ha. Kok dadi apa kon iki? Kon modelmu kaya bedes. Kok kon kaya lotung e. Kon welek. Padha kon ya. Iki awak dhewe diakali. Tanggapan 20 juta jelas clear. Clear aso. Pisan kas. Pisan kan. Mustafa Lai. Ya Rasulillah. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, la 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 la, la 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 la, pra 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 pra, bring, pra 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 pra, bring, apra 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 apra, bring, apra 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 apra, bring, ha ha ha. Kon gede kon. Wongko kon. Ayo, wongko kon. Hei. Bongko matamu ngono.
rame so. Samproe enak so. So. Tek sing kurangi tambahi so. So. Samromu. Samromu rame. Ale. Ngajak nyambut gawe gak karu-karuan. Ra iso gak karuan parane. Kowe gak nuruti kon. Andi kon. Kate mulih. Apa? Lha kok aku ra iku kok eker-eker ngene iki. Aja mole. Lha lha apa? Aku utang ana duit. Lah pekasane kon kate utang nang aku. Gak ngurus, kate nyambut gawe. Titik Aris. Ono rek kok utangan ngono sih so. Lah ya kepengin kaya Pak Lurah ngono iku sugih dolek duit gampang. Lah dolek dhuwit ya nyambut gawe lah kok utang rumangsamu. Meneh tak sauri. Bisa kon nyauri. Alah mek 20 juta. Iki lho, tak sauri iki so kon so. Tak sauri iki kon. So. Kon iku tak sambati aku iku butuh dhuwit. Menese iku wayahe bayar mekar. Bojoku menese wayahe bayar mekar iku nek gak mulih gak nggo dhuwit dicelathu so. Nek bojomu mekar gampang. Lho, Tukokno jamu sari rapet. cek apa? Cek gak mekar. Cek mingkup. Bang mekar kok mingkup iki. Bang ta? Bojoku nyuwengit lho. Kon wong lanang iku aja wedi ambek wong wedok. Wong wedok derajatnya. Ya Allah, Mas. Tak idoni kon kok. Lho kok tak idoni ku lho, Mas. Apa? Rasaku sama niku ya wis tak kei dhuwit. Iya. Nduk dhuwit ge perawatan. Iya. Iya to? Mm-mm. Cek neng ganteng, cek growing. Anjene. Lah iki lho, Mas. Masa salah perawatan Mas kok gosong sampean mamari kejegur peceren ndi? Kon tak mut ndasmu kon kok. Sampeyan kena apa, Mas? Nyambut gawe adakno. Sampeyan gantenge wong lho, Mas. Kok Sah. ngono sih? Sopo so? So, iki kendaraanku. Heh, Kendaraan. kendaraan. Iya. Tumpaan. Heh? Tumpaan. Teman kakekmu ngono ah. Ayo mulai. Heh? Ayo mulai. Aku semua mulai aku. Iki malam apa? Malam apa? Iki malam Jumat. Ayo malam Jumat, Mas, wayahe. Wayahe lapo? So wayahe, so. So aku gak ada bojo, so. Kon niku anyang-anyangan aku. Gak ada bojo aku, so. Wayahe. Kok tak dolekno mentok. Wayahe, Mas. Aku wis gak ndek wayah-wayahe. Aku ambek kon wis mblenger. Loh, sampean blenger? Iya. Ya gampang, Mas, sampe sampean blenger tak golekno wong wedok nggone Mojokerto, nggone Balung Cangkring iku akeh lho, Mas. Kon galekno arek wedok liya. Iya, gak apa-apa lek sampean blenger, tak golekno. Ancene. Tak siji 5 tak golekno. 5 mbok dolekno. Tak golekno. Ya gak apa-apa wong kon saiki wis kaya gedebok e. Sah, Apa? kon wis gak gelem mbek bojomu? Gak polahe gak patek apik to. Gak apik. Gak apik blas. Ambek aku ya, Jal. Tak gebuki kon kok. Ambek aku. Gak ora gelem bojoku kon gelem ambek iki. Aku mau. Apa? Aku pokoke wis cinta mati karo bojoku. Kok iso wong kon disia-sia ambek rasa mbek bojomu? Kok disia-sia ora perkara disia-sia. Critakno masalah apa? Ora perkara disia-sia nih, Apa? Mas. Sampeyan ngerti. Apa? Rasa iki kaya iku lho rine salak kuwi lho, Ro. Kaya rene salah, ringgi-ringgi lho. Iso, Apa? gak lede ya. Heh? Lah ringgi-ringgi kaya wit salak gak lede ya. Lede rumangsamu propok puli ya lede iku. Puli ya gak udah mulai aku. Kadang ngejak mulai wis saiki aku wayahe sudah prei sama dirimu. Lho, aja ngono ta, Mas. Pokoke sampean iki njaluk apa? Njaluk wong wedok nduk endi? Njaluk wong wedok piro ae? Tak tukokno. Langsung mbok tukokno. Tak tukokno aja cacak telu, Mas. Monggo aku njaluk 5. Jangankan 5, 10 tak tukokno. Lho wong wedok gendeng. Bojoku gendeng. Lanange jagat. Lanange jagat ya aja ngono so kon kualat mbek bojomu so. Gak Mas peduli. Wanto, wong wedok itu harus berbakti karo wong lanang. Biar surga tempatnya, walaupun wong lanang salah kita harus memberi maaf. Bom. Ngene lho bojo iku. Dani ya Wong- bojoku. Apa? Bojoku gak koyo ngono so. Bojomu apa? Lah dipilih minggat. Oh, pakunae totoke. Gak kaya bojoku sembarangan nganut, apa-apa no nganut. Iki bojoku to. Bojomu, so? Iya. Bojoku ngamukan so. Pegaten ae. Awake guwedi. Kaya bojoku lho tak belanjani pira-pira neriman. Wong kambingan dibelanjani titik, nyerocos ae. Lah aku nrimo kok Mas ya.
Nrimo. Aku aja dipegat gak. Krungu kon. Ngono so. Ya iya, iki mari iki kate ambek wanto kate nang diskotik aku. Hah? Nang diskotik. Oh, alah wingenane nduk kene. Apa? Iku to simpatik. Iku to. Waduh, blek. Dangdut iku sing simpatik. Kopengmu iku kakean laran ta ya apa? Napa lho, Mas? Diskotik, digawe nduk Dugem so. Sing ngene ku lho. Sing ngene ku lho, sing gedhek-gedhek ngene ku lho. Lah gedhek-gedhek iku kenapa paring-paring kupinge mari dikileni ngono paling. Oh, setruk so kon so. Gak mergo iku. Apa? Wayahe mbayar bank titilan gak iso. Iku pokoke aku ati rono, nang diskotik joget. Joget. Lah wong biasa nduk omahe tak setelno apa iku? Sumik iku. Sumik apa? Sumik ku apa? Mas. Apa? Biasae joget-joget ngene. Mbok MPG setel. iku ah. Suwa setel terus kon kate goyang ngono ah. Iya aku goyang-goyang. Iya nek goyanganmu apik. Aku gak Wong kalah-kalah ambek mentok kon goyanganmu. aku cek kalah karo men. Ya iya. Berarti aku kok kon goyang kaya apa? Kon gawe kok sak goyang aku gak seneng kok. Sampeyan gak seneng. Gak seneng wisan. Wes gak apa-apa. Nang diskotik aku kok kate njopok purel 10. 10. Tak gawa mule. Ora apa-apa, Mas. Lho. Gowon mulih. Kamar yo akeh. Iki wong wedok goblok iki. Sampean engko lek kuwalan tak gocelane. Mbok goceli mau pikir PT. Kate mau belah. 10 mau gocei jejer-jejer. Iku wong wedok, dudu PT. Lho, lah nek aku wayahe gak mampu ndelok polahe digoceki bojoku ya rek ya. Tak goceli, Mas. Kurang piye aku dadi wong wedok. Wah, tak pangan mik iki. Kok gregeten aku sesuwe. Aja nang turun awakmu kok. Kon nang pawon. Lho, aku kok lek nduk pawon iku, Mas. Apa? Jare wong tuwek-tuwek ngono kuwi nduk pawon iku enek nini towoke. Wabah kok jadi dipangan nyitowo. Kon wedi ambek Nini Tawa. Iya. Aja wedi. Terus Nini Tawa iku wis tuwek wis gak kena ditawa wisan. berarti aku gak oleh wedi. Wis gak oleh wedi. Lah terus engko lek sing ndelok sampean sapa, Mas? Ndelok sampean. Engko tak video. Aku video. Engko tak WA-no awakmu deloken polaku ya apa, ngono lho. Polamu koyo kakek Sugiono. Kakek Sugiono. Mulya saiki. Aku mulai. Ndelok duwe sik. Loh, engko tak transfer, Mas. Heh? Engko tak transfer. Iki opo? Kon transfer piro? Kon transfer piro? Engko tak transfer 50.000 ae. 50.000. Iya. Kopi nang diskotik iku regane sak cengkir 200. Kok mbok sengker 50 lho gawe apa tuku permen ah. Lah saiki timbangane kopi nek diskotik 200.000 mending nduk omah gak ngentekno 5.000. Kopimu ambune gak enak. So. Enak nang diskotik apa? Aja nang diskotik kadoan. Nanti. Nang klobok kuno ae lho. Ana gedhek ya to. Ono Ya apa? anyar-anyar wingi. Hah? 50.000 apik-apik. Kok kelakuanmu aku to nang diskotik kae. Transferen minimal 10 juta. 10 juta. Nek gak 10 juta. Kayak 10 juta tak pegat kon. Oh jadi pegat Mas men tak transfer tak utangno iku. Hmm? Polo cempe. Apa? Mau tak utangno polo cempe. Polo cempe. Iya. Kurang gede. Enak poro gibas. Kok polo cempe tolat-tolet tok gak gawe sangu. Malane Cempe. tolat-tolet tok kok. Iya, mari ditransfer, tenang ae. Aku tak mulai ya. Mulya. Tapi kok aku tak mulai temen ya Mas. Heeh. Kok videonen. Tak video engko. Ya. Apa nek di video so? So. Apa? Apa nek di video? Ya polaku iku lho tak video tak kekno arek iki. Lho. Bojoku ngono tambah aku. Salim. Roa. Tumen wong kambingan gelem salim mbek bojone ngene. Iya. Nek gak aku. Heeh. Jom. Ono ah sing ngene. Jom. Ojo. Apa to? Kon pringisan kon. Apa wong anut? Digelok wong akeh gak pantes. Aku mulai ya Mas. Pulang. Loh, sepatuku rusuh, resik ono. Ah, pegaten nek rabi mbak aku enak. Aku ki masih cilik ngono endel. Nah, wis. Ngadeg. Lho, ngene lho. Wong wedok iku kudu nganut. Pulang. Mulai siapno kamare kena minyak wangi sing akeh. Ya, sak ikune barang bakarane. Tutuk omah obongen bojomu. Alah, Wong lanang koyo ngene iki kudu Apa? diobong. gak masalah. Sing penting iku wong lanang ku saiki aja gelem dikalahno wong wedok. Gak gelem kalane wong
wedok kon enak so. Apa? Kon ambek bojomu iso nurut. Lah terus? Lah aku ambek bojoku kon ro dhewe sih. Apa? Njaluk dhuwit gek tuku kopi gak oleh aku. Toh, kon gembol aku. Nek Iya. kon sik wani ambek bojomu, gak usah gembol aku. Lah aku gak wani ambek bojoku. So. Gak usah gembol aku. Bojoku iku wayu dhewe. Sah. Sayang. Apa kabar sayang? Sayangku lah. Istriku. Bati kon yo. Bati kon nek gak ngene kan ya apa. Sayang. Pecah rasa. Heh? Iya. Lho, ora bojoku. Lho, mosok pagri sih sayang. Nanti ae. Aduh, kok, Nek. Nanti ae. Sok kon ro dhewe sesuk. Jare Ate maca kaya budeng kon, he. Nanti ae kon. Iki mang rasa ngejak nyamar-nyamaran. Cek gak konangan bojomu tok kaya nyawar ngono. Selideno nang elinge semut. Heeh. Kon gak mungkin aku pangling, he. Toh, iki sapa? Bojoku ki iso. Jaremu bojomu matek diglindhe sepur. Iki matamu kok. Gak. Bojoku iku mang perjalanan mulai numpak sepur so. Oh ngono ah. Kok coba mati tok sepur kakekmu. Aku dipate-patekno, Cak. Dik tas ngomong ngono. Bojoku kurang ajar to. Apa, So? Apa to kon to? Bokongku dibekbek. Bokong iso muni to? Bokonge iso muni so. Bancaan. Kumpulanmu wis gak pokro kon. Kon tambah suwe tambah kurang ajar. Meneh-meneh kono jatik mule kon, Kon mek Pepen, mule. bojoku pepen. Pepen. 2 tahun bulan. Lawang dodol ae terus. Sayang ambek aku. Alah wong kambingan nek gelem pen. Aku ditumpahi kancamu kon gak ngamuk. Gak. Temen. Aku kok turu mengkurep. Alah masih mlumah ya padha wae. Padha apa e? Wah padha mbek tekku e. Oh, ya ngono Mas. Mek ngono aku rabiyen ya, Mas. Mas aku rabiyen, Mas. Keroken. Mbek bojo keroken. Iki bojomu temen ah? So, nek gak kuat-kuat dukune wong iki so, gak ngarah aku katut so. Lho tapi temen bojomu iki. Iya temen aku diduk. Iki bojomu. Bojoku iki kok ala apa iki, Gen? Apa to? So wae. Dum. Aja digawe ngono kan. Kon niku ambek ngawur ya. Ayo. Mbok cukup gak? Weh, so, kok iku napa sampe? Hei. Dek, iku ngono dudu racun, mosok mek ngene-ngene. Iki ngono minangka nyawae wong wedok. Nyawamu nduk kono. Diselentik ae senep apa meneh mbok uncal-uncalno. Gak ono isi. Iki mbok kira Walkman ta? Iku no tek. Pokoke lato-lato. Ngene iki so winginane ngomong jare meteng. Kon Ngelewer sisi lho. Ngelewer sisi. Dikira wong gak pantes. mek gak mule mati gak kena tangane wong liya tanganku dhewe kok. Malah apa paten? Iki kayamu nyambut gawe ndi? Aku kaya aku mang dijaluk urunan rasa. Urunan apa? Nang diskotik. Iki yo ngejak gak pokro iki. Bojoku meneng-meneng mbok jak urunan nang diskotik kon. Sampun aku ngejak bojomu iku. Jon raimu kaya tembelek dikareti. Sing ngejakmu dudu aku sing ngejak bojomu. Gak mungkin. Bojomu dhewe sing ngomong aku. Belenak ndelok bojoku tak pateni ae so. Aku pengen ndolek. Cangkemmu ngono lho. Bojomu dhewe sing Cangkemmu aku krungu. Lho, Gak sayang. Damar apa lilin? Buyar apa kawin? Ati kadung ambyar. Kowe gendak yang lain. damar apa panci. Buyar
buyar apa mbaleni. Ati wis kadung ambyar. Aku rabi banci. Getun kon. Getun ora rabi banci kok. Kok. Gak keton kok. Keton ya apa? Enak seret. Meate kon mulai gak nggawa kaya. Ya. Teko lawang tak bengkalu klewang kon. Nurut kelakuan iki betes Jepang iki. Pe cempe, sangune pe. Endi jempe? Oh. Iki kro. Topian iki lho. Pe, ya pe. Aku nek gak disangoni ku mulai gak nggawa kaya sayang. Kon nek gak mulai gak nggawa dhuwit aku melok jempe. Lho gak mau melok. Ben tanggal 24 ben. Ben. Mau gak melok kok didinodai. Ngo diregono. Wis. Tak anteni nang omah. Pemonteni benda. Aku nek cerita iki moso. Hah? Ndasku kopior. Sekali-kali. Kuntet iku ya ngono njaluk iki ae kuntet iki. Heran aku. Heto, Kontrol dhewe ah. bojomu iku pensiunan Satpol PP ta ya apa to? Dudu iku pensiunan Brimob. Kawereng. Kawereng wong nek ngomong wedem. Bojo kaya ngono iku wis pendemen ae to. Karepku tak pendem, Ndolek nang kambingan akeh rondo nganggur. tapi gak ono sing gelem. Gak ono sing gelem. Ya rupamu kurang sip. Rupamu gelon welek saiki begini. Kono aja gelem kon dikalah-kalahne wong wedok to. Tapi aku kepengin kaya awakmu lho, So. Lho, karemu Bojomu kok iso nurut ambek kon? lho wong lanang dhek aja sampe kalah. Kudune ya apa? Cak panut didukno. Oh, maksude. Wong wedok gak nganut dukunno. Lho, kon main dukun ah. Lho nek gak ngono, lede Pak Hamba. Mosok nang kambingan enten dukun ah. Dukun-dukun bayi ngoten lho. Nek nang kene gak ono to. Gak Nek ono. aku budal wis ronggone, mandi sampai saiki 20 tahun bojoku nganut tambah aku. Mosok so. Lho. Apa kon kok iso nurut mbek kon? Lho, Kon gawe apa? ya mesti ana jimat. Jimat ah. Barang siji di rumah. Endi jimate? Hah? Endi jimate? Lho, kon durung ngeru sing tak gawe. Durung. Lho. Iki gak sembarang gelang to iki to. Gelang apa iki? Lho, iki gelang uler muser ya iki. Winginane mucuk ser saiki uler muser. Iya. Bendina kok ngalih. Uler muser iki Uler muser. sekali nempel wong wedok jret Jelet. kelepek kletak. Nganut ya? Nganut. Seumpama tak silih gak apa-apa, So. Kongkonen jelungup, kongkon mulet. Nek kena uler muser iki. Keroken ya. Wis jelas. So, tak silihne seumpama gak apa-apa. Lho, gak baen-baen, Cak. Poso 31 loro dina. Tanggalane kuntae 31 kok. Sama 31 loro dina. Saking suwene poso sampe lali aku. tak silihne, Pak. Tak silihne, So. Kono le nyele iki, tapi sementara. Iya gak apa-apa soalnya kon ro dhewe nasibku sawek bojo ditinggal, oleh bojo ya kaya ngono neh. Gak usah curhat kon, wis seru kabeh wong-wong. Cerita. Pokok ya iki jalan keluarmu, solisamu apa solane apa sora apa Solusi. ya, solusimu ya iki. Tak kepruk ndasmu. Ya iku kok jalan keluarmu. Iki. Ngene iki. Bojomu kena iku nek gak nganut. Ketoken manukmu. Lho. Ya manukmu. Lho iya. Apa manukku tak ketok? Lah maksudku ngono. Wis nduk diketok. Ya iku wis jalan Iki, keluar. iki, Iya. Pengene. Lho. Aja ngawur. Iki pusaka. Oh, pusaka. Lho, iya ta. Obat dhewe ta? Lho, iya ta. Obat dhewe. Gak anjene tak gawe ngono kok. Ya iku jalan keluar. Iki jalan. Ngene iki gak ono. Biasa dukun ono mantra-mantra ya lho, So. Ono. Ono. Gak sembarangan. Mantra ya apa, So? Mantra ngene rungokno. Ah, Cek gak balan-baleni aku iki. Ya. Tung keripik. Ahai tulang bawang. Gak ngono iki jimat apa ngono. Kon gelem ta gak? Ya.
Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Ngono tok. Iya, tambahi maneh mburine. Piye? Cek mantep. Piye? Gaspol dangak, digaspol dangak, pelek. Blek langsung. Langsung kena. Langsung. Sik engko tak jajare nang Fatimah engko. Fatimah gak usah uler muser. Piye mang dongane? Tung keripik. Nah. Oh. Kon kok kaya okta kon. Kelembengen. Loh. Ahai. Ahoy. Nah. Tung keripik. Ahoy. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung mekangkang. Matang-matang. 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 Ya, matang-matang. Nah. Gaspol ndak. Gaspol. Pelek. Pelek. Pelek ping telu. Ping telu. Heeh. Pelek. Sek. Bojoku langsung mlumat tak tumpaki blek. Lho. Aja dhisik. Aja dhisik. Jarno sing anu dhisik. Sing ngono sik. Wis hafal ya? Apal? Heeh. Aja kesuwen so. Heeh. Tak jajale so. Tak pangestuni muga-muga jabah. Iya ya so ya. Ya. Tak tutis so. Sip. Apik ya Tute. Aja mencap-mencepi. Stres aku ketemu kono ku stres. Lah apa ketemu aku tambah stres lho. Lah wong aku kan bestimu. Ya mek pegadaian logone mengatasi masalah tanpa masalah. Lah terus, Ketemu kono iku gak ono masalah nambah masalah. lah ora iso. Wong kono ku keplek. Yo gak tah. Kok keplek piye? Gak keplek ya apa? C. Lah lha apa kon wingi sambatan lho WA ambek aku? Yo sambat yo perkara ngene. Bojoku kurang opo nang aku. C. Njaluk dhuwit, gawe budal golek apa ngono kuwi. Sing arek ngene kalau muda-muda ngono kuwi. Lho, Tak kei. Lho, apa? Hah? Mane. njaluk dhuwit ge nang gone sing arek joget muda-muda, bugil-bugil ngono iki. Purel. Yo, Mbok kei. tak kei. Lho, mek gak wong wedok kopyor yo ngene iki. Si, terus marang ngono njaluk budal nang gone balung cangkring, nang kremil. Tak kei. Kurang apa aku? Kurang sayang apa aku mbek bojoku? Ya kon kurang gendeng goblok. Kon wong wedok congok. Ana bojo kate ngondol mbok. Kate ndolek begengkek mbok kei dhuwit mek gak wong keplek kon niku. Loh, aku cinta. Kan Cinta aku cinta apa? nang bojoku, sayang nang bojoku, masih bojoku ngondol. Bojoku nang begengkek tak kei dhuwit daripada aku dipegat. Lah iki lho contone, Bu. Wong soge bento ya kaya kon niku. Mek aku ya ojo sampe dhek WA nambek wong wedok ae. Tak idek cengele. Loh, lak dosa mi. Wis gak dosa-dosaan. Loh, wong wedok itu kudu berbakti nang wong lanang walaupun wong lanang itu melakukan 1000 kali kesalahan awake dhewe iku wong wedok harus bisa memaafkan. Surga itu nanti tempatnya. Walah, rek iki katarak jauh bek matane. Piye? Kon iku sakjane niru aku. Lah lek aku kok niru sampean ya jelas gak mungkin to mi. Wong sampean banci aku wedok asli. Jancuk ngene. Ya piye? Ya ngene iki lho, gare wong budrek ngene iki. Aku lak geton petuk kon iki mau. Loh, aku iki manjane masih sampean gak metuki aku. Aku iki kate metuki sampean. Gak sudi. Kon njaluk pendapat kono nang wong-wong. Wong ngekei pendapat kon iku lho. Maune asam urat dari apa jenenge darah tinggi. Loh, sampean kan temanku, teman sekolah dari kecil dari SD sampai SMA loh. Kan aku curhatnya ke siapa kalau gak sampean? Anjene kon kate SD congok, goblok. Dah, goblokku tuh kondi. Lah buktine bojomu kon kalah mbek bojomu. Bojomu kape nang purel kok malah mbok sangoni. Loh, karena aku saking cintane. Badoken cinta, badoken. Mek aku gak cinta-cintaan tak tungkak gulune. Lah lek cinta dikongkon badok iku mosok cintai kena didang mi. Loh. Kok jelas ngomong cinta sih? Loh lah ya aku cinta.
Jaremu aku mbok kongon mangan cinta. Berarti aku meneng kudu ngukus dang nanggone Magicom iku cinta ya. Ha, kon mlebu dandang pisan cek bongko kon. Berarti aku mlebu dandang. Iya, sing gedhe ya. Ono ta ukurane sak aku iki. Ayo sing iso ngandani niki monggo. Kula niki kepuyengen kula. Terus piye aku? Aku kudu piye? Ojo sampe peno masih bento bengor goblok. Kon padha mbek aku yuk, padha wedoke yuk. Oh, gak iso. Kowe banci. Aku suka aku. Kon iku tak belani ngo. lho ya wis ero kok belani. Lah lek kon padha ya gak iso to. Lek kene encene padha gelungane, kene padha duwene. Lah iki yo ngisor ke bawah iki lho gak iso padha. Aku duwe padha kentongane. Ya ora iso padha. Aku kon piye? Aku mek nuturi kon Heeh. iso gatal jamur asam urat dataran tinggi. Lah terus Kon iso gak iso mulai saiki mek kepingin bojomu nurut. piye? Gak Kudu macem-macem, gak ngentekno dhuwitmu donyamu, ndolek wong tuwa. piye? Lho, sampean ro, wong musikan. Terus karo wong nggone sebelah pasar musikan kuwi, Heeh. umure lek ra salah iki 100 ponjol iki mati. Lho ya. Nah, Wingi. nyambung gak, Bu? Mati, iku wis tuwek. Heh? Wong tuwek to? Nah, Lah, iku wingi 3 dinane, gorong 3 dinane, wis ditututi maneh umur 90 mati. berarti wong tuwek-tuwek iku mati. Mati. Nang kuburane cakarono kon menjero pisan tak pendem urip-uripan kon. Lho, lah kok aku dipendem lha apa? Lho. Wong tuwek iku dudu ngono, tegese iki wong tuwek, Put, jamput. Lah terus wong tuwek iki tegese sing piye? Wong pinter. Dadi bojomu gak sampe nyembrono kon. Nduk kene iki lek ra salah dosen iku lek gak salah ya gone kono. Lho, do. Gone iki lho, gone iki kampus Undar. Undar terus Unesa iku Surabaya. Terus marang ngono, gone Jombang iku Setie. Iku nduk kono, nggon dosen. Gak pinter. negara hukum kon tak pateni kon yo. Lho, sampean jamarep mriki wong pinter dosen pundi, Pak? Kok malah takon kono ngomong-ngomongan ambek aku. Lho lah jare Kon takono-kono tambah gak mudeng kon diserampang sandal kon. jare wong pinter. Kan wong pinter itu kan Loh, dosen. wong tuwek gak ngerti, wong pinter gak ngerti. Tukang sowo. Lho lah disuwukno kena opo wong aku ya ora panas iki. Disowono kon keblek. Utekmu sowono kon. Aku lho gak panas lho. Demon to Mi. Aku lho gak panas. Lah napa aku disuwukno? Kon gak panas, gak usah disuwuk didoni du. Aku lho gak panas apa disuwukno. Ya ampun. Kon kok goblok teko kandungan kon iku. Lah terus aku mbok kon piye to Mi? Nang dukun. Aku gorong tau meteng. Ya wong kok gak bongko ae kon iku. Aku iki lho gorong tau meteng. Lah terus marang ngono aku kok kon golek dukun bayi iki lho. Piye wong iki? Kon mek gak tau meteng kene. Tak tengi. Ayo. Kok bento keliwat-liwat kon iku. Lah terus kok piye to Mi aku? Aku kan ya bener wong aku kon golek dukun wong aku yang bayi ora tau. Ya awong dukun gak ngerti. Wong pinter gak ngerti, wong tuwa gak ngerti. Paranormal ndelok TikTok kon tak keprok mati lho kon. Paranormal wong aku lho normal Mi. Aku tahu tes nang nggone dokter ahli. Ya ahli. Aku lho normal Mi. Kon normal. Normal. Sing gak normal sapa? Awakmu Pak Ling. Iya, Be. Aduh. Ya ampun. Aku kudu ngomongi kon cara apa? Wis kene, kon tak kei contoh. Contone piye? Kon ro Wanto bojoku. Wanto. Roh. Iku lak bertekuk lutut ambek aku, nurut ambek aku. Ya iya gak nurut wong gedhe awakmu timbangane Wanto kok. Wanto kok gibeng ayo kalah. Lah lek aku digebeng rasa ya mesti akeh kalahe aku. Mboten enten geragal, tak raupani geragal arek. Maksudnya ku nurut madep mantep ndok aku nge. Terus Iku carane dipangani apa? kroto. Lho iku lah pakanane manuk
manuk mi. Berarti meneh bojoku rasa tak tukokno panganane manuk ngono ya? Tukokno krutu panganane manuk. Iya. Dadi bojomu ambek aku ambek Wanto, Heeh. manuk-manukan padha manuke. Ngono ya? Heeh. Pesen sapa ya iki? Pesen sapa aku? Aduh ya Allah, Gusti nyun ngapura. Kau ono paramek ta iki, Pak? Gak mampu aku, gak mampu. Lah terus iki mbok kon piye to, Mi, cek Wes, mampu? meneng wae kon. Aku meneng. Berarti aku Meneng, ya? aja kakek cocot. Berarti aku meneng ae ya? Tak telepono iki kula mek ngandani iso sampai subuh gak nyambung. Berarti aku meneng ae ndok kene ya? Meneng kok. Kon nanti nyocot tak beguk kon kok. Menang. Gak idep-idepe aku sering ngutang iki, tapi nggih utang kula bujuki gak nyaur. Tak celono dukunku. Ci, Pak Taci. Tainono kon. Lho, Pak. Aduh. Sampeyan lak wis tak omongi ket wingi. Ana konco. Koncoku njaluk bantuan, Pak. Ceritane biyen kaya aku, dilarani bojone. Diajar, digepuki, njaluk dhuwit dikeki. Sampeyan tolong, perkara biaya tak tanggunge. Wong ki masih kanca ya mbek aku padha karo dulur. Kon niku ngerti ta enggak sih? Kon ngerti ta enggak? Kon ngerti ta enggak? Kacu. Kandan-kandan ono sampean sowuk kaya ngekeki jimat do aku iko. Tapi sampean kudu sabar. Areke rada keplek. Iki lho. Iki lho. Njaluk tolong iki lho. Ya iki dukunku. Hei. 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 Sopo? Iki lho ngomong curhat. Jare Mas nang kok ngono ae balik ngomong. Mek mau meneng saiki kon kudu ngomong ambek dukune iki lho, Guyu aku banyol ya. Lah terus aku ngomong apa ambek wong iki? Ngomong curhat, selama iki bojoku iki kurang ajar. Lho ya ngomong. Bojoku tak bojomu. Jembek aku. Iki rada gak krungu, mek gak ditapuk sandal. Mbak aku njaluk tolong, bojoku cek nurut, gak krungu iki. Ambek ditapuk. Ambek tapuk sandal. Nah, Sandal meneh teleke iki lho. iki kaya persisiku yo. Iku lho penyanyi alam gaib lho. Alam nyanyi lagu Mbak Dukun iki. Iya, kok persisiku yo. Ya iki alam demit. Iki lak sing ngene. Ada Mbak Dukun. Ya. Sedang ngobati pateknya. Pasiennya. Hah? Pasien kok patek. Matek bekakasmu ngono ta? Oh iya. Ada Mbak Dukun ngobati pasiennya. Aku adalah aku. Gimana? Au. Ada baruku. Keduburan. Seorang ngobati pasiennya. Kacu. Konon katanya. Bukan konon. Apa? Kondom kan. Sakitnya karena diguna-guna. Mit kumit Mbak Dukun bancok mandra. Keliru. Piye?
Mbak Dukun baca mantra Mito maca mit, Mbak Dukun baca mantra. dengan segelas Air. Dengan air, ambil air segelas, langsung disembur. Kelagepen ya wis. Disowok. Aku disowok. Carane nyowok ngono. Ya mbek banyu ngono iku. Dadi bojo iso nurut njaluk tulung. Njaluk tulung. Sakur. Mbak Dukun, Ada apa? tolong juga saya. Wis gak taek-taekan. Wis bengi. Kari wong cepet. Ngene, Mbak. Ya, ana apa? Bojoku manto. Oh, keliru. Sapa bojoku jenenge? Bojoku Rasa. Ngomong terus terang. Lho terang, Mbah, wong mboten udan. Iya bener. Bojoku ya, Mi. Bojoku rasa. Bojoku Rasa. Terus kurang ajar. Kurang ajar. Lho enak kurang ajar timbang kakek ajar. Kurang ajar. Ajar. Hah? Lho mbelani wong lanang kurang ajar. Tapuk. Sampe kudu ngewangi koncoku, sampe kudu telaten koncoku anyar ndok Bojoku pintu. iki jahat. Jahat terus? Senengane medok. Medok? Terus marung ngono nek njaluk dhuwit nek gak dikeki. KDRT. Kan di RT. Iya, Terus apamu ya apa? tak kei. Kok kei? Iya. Ya wis. Lho lah iya Mi wong yo wis kok. Wong sampeyan iki tak bayar gawe nulung dulurku. Kok ya wis. Sakjane aja ngono. Oh iya. Tak sowo. Iya. Aja ngono. Terus piye? Tak sowo jare iki. Aku iki tulungan, Mbah. Hah? Piye bojoku cekne bertekok lutut. Iya. Oh. Piro bayarane tak bayar. Men, nggih. Saiki nek awakmu iki diantemi bojomu. Tak kei jimat. Jimat. Jelasno iki gak kira ngerti wong iki goblok. Goblok iki. Jimat iku apa? Rokon jimat. Jimat. Heh. Karo. Barang siji harus dirumat. Cidor. Barang siji bedodor. Kacau. Cimut. Barang siji kok mut. Ndi, Mbah? Jimate. Gak khawatir, tak jikikno. Duduk. Duduk. Oh. Loh, Lho. Lah kok petuk iki? Gembuk. Apa? Duduk. Iki ngono ge, iki go sego. Yo. Lah. Iki ngono jimat. entong, Mbah. Jimat. Entong. Iki ngono jimat. Entong. Apa? Entong. Kok nek gak muni jimat tak tapuk penceng. Yo wis jimat. Ayo ngono nek lega aku. Ayo apa ini? Jimat. Hah? Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Oh goblok entong. Podo. Nek tak kei jimat iki, dongane tak kei. Tungane. Tungane piye, Mbah? Tungane piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Tut. Bang Bangtut, Ayat kolang-kaling. oyot kolang-kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap paling. dianggap maling. Ya. Lemo. Ajene ngono. Katik ngono barang. Atik ngono. Tirokno doane. Dan tungane. Boleh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut, oyot kolang-kaling. Ya. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya.
Seret, Mas. Gapurane kodem lho kene iki. Seret ya, Mas. Seret apa ya kato tak supale? Wes aku iso. Nah, Iso. piye? Berarti iki kudu ditapukno Ah. bojoku. Ah. Terus ditapukno nih. Ditapukno nih. Terus kene, kene. Gitu. Ngene, dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, tut. Apa pula kali? Siapa yang ngentut mencari maling? Wah! Setruk. Setruk. Jembek aku. Wis, Pak, langsung tak transfer. Ya iku dukunku paranormal. Dek, sing ngerti aduh ketua tepi. Apa yuk? Ketua tepi iki. Baba. Iki jimat, aku biyen nyedeki jimat iki diturunno nduk kon. Berarti jimat sampean iki dikekno aku. Diturunno. Terus marang ngono iki. Iki iso wong lanang iso nurut, iso nurut. iso nurut. Oh, berarti kok ya oleh petuk rasa tak tapuk. Langsung ping tapun. telu. Gak usah dijak ngomong langsung tapun. Gak usah jak ngomong. Hmm. Gak usah ngomong. Gak usah apa. Tak tapuk. Kenapa boleh celengan angop iki? Lho, Ya Mas. raimu sing kaya celengan. Kok ngalani aku celengan angop. Mas. Apa? Lho, Le, sampean jarene mendem-mendeman. lho arek congoke arek iki rek. Nah, Mas. Cimatmu. Cimatmu. Apa buak. Oh, iya. Kono tak omongi, ndolek kanca ku ndolek kanca sing genah. Wong arek kaya gapura masjid mbok kanca. Lho, jane aku iku ya butuh ya. Bang tut. Bang. Oh, iya lali aku. Ya. Lali. Ate lha apa kon? Bismillahirrahmanirrahim. Kate mangan ta ya apa bismillah Lho, itu? ora mangan, Lho. Mas. Lah apa? Wis aja direken. Gak mari-mari sampai subuh iki kok. Bang Tut. Akar. Bang BRI Lho. Mandiri, BNI, BNI, BCA. BCA, Mekar. Mekar. Duh, Lho kok keliru ya? bang tut akar kolang kaling. Oh iya. Bang Tut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Ate gendeng kowe. Kebun wis. Petelu. Kurang taknya lho, kurang tak. Wes kan telu kok kelebihan iku kok iku. Sayang. Kamu kok di situ? Cucu aku kan bojomu. Bojomu kok lho. Sayang, Sayangan. aku njaluk Tidak. malam Jumat. Ala-ala kon gak enak. Gaspol ndangan. Percuma wis gak sendangak, ge apa? Ayo toh. Derek liyane sing iso ndangak. Aku golek liyane sing iso ndangak. Kon kelonone ku mami ambung-ambungan mami. Iki ta? Iya ambungan. Kok nambung ta? Tak ambung. Ayo tak sodok matamu kon. Gak gelem ya, Dik. Endi duwe? Sik lah. Duwe endi? Lah yo. Ayo, duwe endi? Dongane mang piye so mang dongane so? So. Apa? Dongane mang Gak kesal sepenting aku oleh iki. piye dongane mang? Duwe endi? Idumu muncrat ta Darmanto? Duwe. Piye mang yo? Aha, aku ingat. Kesurupan kon. Ayanan kon. MBG Mas Balil ganteng. Buah apa yang paling manis? Watukmu. So piye mangso? Karo Bismillahirrahmanirrahim. iki kate gendeng kon. Meneng aja ngrusoni. Tung keripik ahai tulang bawang bojoku ngelire langsung matang-matang gaspol ndangak digaspol ndangak Kesurupan tekon ndi? gaspol ndangak digaspol ndangak Aduh. Aduh. Loh. Mas Wanto. Mas.
anggrem iku. Kate anggrem kon yo. Tok. Jimatku ndi tok? Tok nyelang jimatku tok. Tok. Bojoku. Jimatku. Jimatku tok goblok. Dino ae lho. Ayo. Ji, kabeh iki menteko sampean. Warasno arek-arek ngesakno, Ji. Sabarane. Ngesakno rumah tanggane. Bang, tet bang. Tambah kocar kacir rumah tanggane. Oh, ilang. Wis gak ada dukun-dukunan rumah tangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, ayo kula ali. Yang kaya kentut menjadi maling. Wes. Waras. Alhamdulillah. Wis.